adul Mbak Mur. Tuku loro ae. Tuku loro ae yuk. Tak pangane. Iya loro ae. Ya wis loro ae. Loro ae yuk. Kok tambah pengen? Kalau napa Mbak? Terong. Alah, marai lemes. Kulup dong tela mata kalep ora amba. Terong. Kae mak. Walah. Mbak, apa? Belum terong-terong. Kok dianu? Lima weh. 5 yuk. Es. Iya mak, pada-pada ya mak. Mbak Ju. Kalah apa Mbak? Ayo ngejaran dhisik. Nanan dipitik Jawa apa ora? Yes, ke bazar. Susun belarak ya. Laris ya? Rame, alhamdulillah. Susun belarak ya, Mak. Iya, monggo gawe. Kelopot pinter teng ini tuan pas kapan sawe. Apa gitu? Kok regadek jangan lodeh ya. Apa kok jajak kok? Mosok Nggih. ya Allah Mbak pedene ini. Ya Allah. Tuku ya. Saon. Saon isine pinten? Seprapat. Segede-gede. Mbak Mur, mbak entak, Mbak. Laos. Ra gablek kok laos. Mbak sak pinten? Mbak berapa Mbak Mur? Tanpa campur. Wis belanja dhisik, guys. Campur? Kilo pira, Mbak? Tomate nggih. Tomat sik Mbak. Tomat iki sik. Tomat awet iki ya. Nggih, sik wangi Mak yo. Iki Mbak saono. Masak apa Mbak? Ayam Jawa nek ora? Tekok-tekok ayam Jawa kan. Niki sak mawon. Saon. Tomate nggih. Saon. Nggih iki mbok ngono anu kok legi. Iya mbok kekno make kae lho. Pijet kok legi. Heeh, legi. Sampe ngono. Heeh. Sampe Setengah. Setengah Mbak Mu. Suka apa nih? pinten? Jajal tekok klopo rego pira jare? Enek sing 20. Bongkoh tenan ya Gini Allah. kula kan pun desa leh ya pun dikulak bakal itu 25. Oh, kandhane. Itu super besar. Ah. Besar. Mak, ngeliatin ya, Mak. Mbak Sri ngeliatin ya. Nggih. Ya Allah larang ngono kuwi to.
Masya Allah. Kalau pesen ae mah. Ya oh. Lu belanja dhewe ya. Tapi bupatinya Nyambel kecap. Tomat kacang. Cak lepen ngarep. Kelan apa Mbak enake Mbak? Palo, palo. Kolak meleh. Pelop-larang. Lopo lara. Gambang lomba setan. Mbak setan ya ora Mbakmu? Lomba setan. Mbak setan ya ora? Jadi senengane biasanya lomba umum. Gosek. Bagus, kuliahin Mbak Setakku lek iwak Jawa. Kowe ndak Jawa? Bakso Jawa iki. Bisa pesen gitu. Nanas, Mak. Lupa ya. Ya. Rupane kamu. Mbak setak Mbak. Rupane ngene. Ala iki kudune gosek. Hah? Ya wis kocakno. Iya nek gelem. Santai. Lady sih. Ganteng kan? Tak acare. Lomboknya lagi guys. Oke men. Emang agak-agak larang kok. Larang. Antri. Ayo. Lah iya. Leka ngono kuwi asare. Yo, lempok. Udah saya Mak, kelihatan ya. Ya. Dan ya Mak, pira-pira luputku ya. Oh, itu tempe matang apa mentah? Kak kono dhisik lho baje. Iya. Golek laos kok tidak ada. Lopo kok larang. Mbak Mur belanjane dikek kono guys. Banyak. Sugeng riatin ya yuk anak lupat lupute ya sepura ya. Guys, sugeng riatin ya. Nenek lupute. Macak emek kok kaya walah nganggo sikile ditombere. Marahe kan tumpakane ngono, sikile ditombere. Aku sarapan, guys. Kowe tak kuaplek banget. Jangan apa, Mak? Ngeliatin, Mak. Ngeliatin. Sarapan, Pak. Ya lupa. Guys. Pecel tok iki. Golek. Sarapan ki lho, Mbak. Wis apa, Mak? Serong ewu aku. Mak laos, Mak. Bang Raposo yuk ndang masak. Ketok video kayak 1 bulan yang lalu ketok iki. Lesu e. Wayahe mangan. Ora hayae mangan jan aku ki utangku ya akeh mbak pe poso ndi. Ora sida poso. Piye iki? Enteni opo? Oh ya Allah. Pan. Nah. Nanti pangan. Go 2000 tak didono lho. Nggih. Cek go 2000, guys. Kok mlebu? Apa wis tak grek apa? Golek solean, Des. Ketokane iki meneng-meneng iki ketok iki yo kok Entah akeh. moro-moro yo kok amblong. Wis mergawi kerap duit entek. Aku wis ketara. Duit akeh ngono walah menciring tak kandhani. Ya duit ku yo padha tipis.
nyamput betul-betul tak akeh malah wis ya pak non wis kaya ngono bismillah malah rentuk yo mantek bismillah gorong ewu enggak gorong ewu enak perang anune. ngono meneh Nek biasane gini kula 3.000, Mak. Enten. Isik nglayani 3.000. gorong ewu wis koteri nak Wis kok pecel. Terus paling Mak. ini iki klopo larang klopo kok 20.000 20.000 kok rong bladok jangan lodeh ra wis Lah yo atik ngoten Mak yo. ya ki bakul kok yo ambat Bakul-bakul jangan. Lupa enggak? Enggak apa Bang? Tega enak iki. Sak enggak. Ya Mak rendang jamane akrene kae. Aku pamangan wis malah. Ora mahal. Lah. Tapi seneng. Gaweanku ndang enak wong mangan. Ya Allah. Wis larang ngono masyaallah. Lagi bakal kula apa sing ndek ngene duwe akeh tak ndek badhe akeh wong. Wah anu sing tandon winginane yo. Anu, nak tikel. Badhe apa? Apa kok? Penjene kula pun 20.000. Kula apa sih tok 20.000 guys ya Allah. Tukono iwak entuk sagar. Ya terus piye Mbak? Sing gak dikoyo yo. Oseng ya. Jangan asem, jangan menir ngono Mak. Ya Allah. Kok nemen. Pecelnya nyak kemang ini nak. Nggih. Tapi kemang ini marai pekelin Mbak. Tapi turune nang awakku gak badhe, tapi ya padha nek mangane saler iki badhe ki Mak. Biadek ngono. Wong nek ra badek ngono. Mangan mangi akeh nek sedina ragil ya padha ae. Ku Pak, aku ki dadak mbak iwak ini iki. Nek tak incap-incipi ngene lho. Ngono, Kak. Iya. Nek dhewe kok empuk tak kek nunggu anu. Esok sarapan iki. Harapan 2.000 enggak. Pak bolak-balik sik akeh ae ya. Duit 2.000 guys ya Allah. Iki bakule bagi apa ora jalan? Nah ini tipe bakal lah 18. Nggih ya, sing wong kemang yo karek ngedol yo Mak yo. Berarti kurangane yang mboten enten 2.000 ya. 18 Mbak, berarti 2.000. Sejinan untuk berarti 2.000. ya 2.000 sejinan untuk berarti 2.000 paling ya cek malah dimboe cicok sego 4.000. Jajal ngono. Oh, naik main bisa tok. Pak gak dulu jarine. Ngaten. Jarine. Jarine. Aku ngono iki kok percaya ora. Arep bocah. Aku ki Pak iki apa mana apa kalau tak penggake Mbak arep bocah. Apa nek loron jenengan yo bingung. Wis tambah no. Apa-apa. Sing loro ra aku wae kok. Arek nambakno tok kok. Wong ora gelem sirikan.
Mangane mangan, Pak, tapi sitok ae, sithik aja akeh. Enggak, enggak. Ana bature malah. Tenan mbakku lagi ndumbuk itu lho. Daging sekilo. Bisa ngeri banget. Padahal temani wae yo, Mbak yo. Nggak tahu itu daging. Terus ngemeno masak nggih mboten nyemak ya. Nek ayam Jawa niku tesih sering mae. Asem-asem wae. Nek ngene iki nek ngene mbak pas otak lho Mbak ya tuh daging. Cuma perkara. Tinggal semasem tok niku. Cukup akeh. Apa besaran kan? Wis mulai celeng-celeng nah. Nggih. Ngeri ora wis Mbak. Dimeno, tak menong. Ya awas, lepet gue mundi, Mbak. Tak jejelane lepetna. 5.000, guys. Apa? Larang. Anu pesen ae ya, Mbak. Gak lu 20.000 tuku untuk piro? Lan jenengan paling murah tuku Cina ya. Paling murah tuku klopo kan kali tinggi lepet karo tinggi masak lah. Wis 50.000. Iki rung eneke blarake. Blarake iki sicok piro ngger sejinae 6.000. Sejina 6.000 ya. Sejina 6.000 terus biasane kesek mundang mele. saya tak hitungno. Blarake 6.000. Klopone setengah kilo. Klopo. Berasnya setengah kilo. Mesti klopone separuh. Berasnya setengah kilo. Terus ketan setengah pinten? Price 10.000. 10.000. Terus blarake 6.000. 16 Klopone. 16 sampai klopone 12.000. 26. Alung pesen podo. Wis. Podo. Lah apa? Laren godhok. LPG es neh. Gak alung godhok apa? Kita cek enek kacange lho, cek enek kacange bareng Mbak Mur. Wong setengah kilo iki dibunteli ya dadi sedinah iki. Nggih. Iya. Tapi paling 12. Tak minum-minum iki lho Mbak paling sedinah iki. Oh. Iki gak alung enak tuku. 16.000 karo 12.000, 28.000. Sedinah 50.000, ya enak gawe. Ya enak gawe Mbak enggak kok. Kono badine separo. Tenagane LPG-ne. Asli Mbak. Klopone ora enek. Ngerawis tok. Mak asin tok. Klopone larang. Kene klopone ya. Endi yo, gak enek. Inget iki mataku apa sing mataku sing Enten di antarane kene kok kono lho nggonku. Sejina 50.000, nek gawe 28.000 ya badine le, Mbak. Beten badine ya separo le. Ya enak gawe dhewe. Tapi nek tanggo syarat ya syarat tok meneh ngare ya tak apa jenenge? Tak apa? Bu gandul-gandul. Juga nang lawang. Kak lawang. Asline enak ya. Coba gawe. Lo tambah pengen. Nek wong Jakarta, Mbak,
gawe iki langsung foto. Anu ya, nek kupat ya mak. Tapi nek ngaten iki Kayak enak. Iya mak kupat tau. Gak Jawa wong kono lepet iki. Kopat lepet. Kopat iki nyuwun kalepatan, lepet nyuwun kupatnya apa? nggih ngoten, yo kalau patan. Nenek ngene iki diarani bodo kecil, iki bodone bocah cilik. Ngene iki. Kupat mek lepet iki bodone nek iki kuwi bodone wong tuwek. Jare mbokku ndek kaya. Iki nek duwe bocah meninggal, bocah mati Harus gawe engko nek mulih piye. Tikek nang dhuwur lawange keduren, tikek nang pinggir lawang ae. Engko nek mulih aku yo gawe kok mes engko nek aku duwe anak mati kok. Dadi Mbak Yuku mbok kang aku iki aku jek enek, Mbak. Aku ki bar anu rojo urip. Jek enek. Makku anake sing meninggal iki cilik-cilik ki loro mbah telu. Anake makku wangi. Meninggalnya sak pinten? Sekaun Oh, kanganku neh eneng. Aku rujune iki ketoke enek makku ki. Aku dadi ruju urip. Makku iki anake sing mati sing urip iso ngatemi no war wolo las mo damis 7 sing mati 4 mbok telu 12 nusul tenan iki bola ledeh ngono mbayam bayi sikile makku ki ngono merengkel kabeh lho anu parises heeh lah piye sikil lek dong ini piye mak niki mbayine lho mas omah sesek iki omah sesek iki sak kamar tok ngene dadi ki apa sembujung iki gak iso mes jago wong ngono kuwi Ramban Pak neh pada pakan dipangan kok kali aku kali Terus guys, mana ya? Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak pangan ya.